kayak wong pria niatnya pak kerja apa enggak? Apa sih lagi gue? Hah? Apa tak tutup? Maksudnya ini wong rano wong apa tak tutup? Enggak sih, tak sering ngeseng. Ngeseng duwe? Nah dintain alat mau orang metu-metu wong, kayaknya pak kerja. Seng duwe? Hah? Seng duwe siapa? Seng duwe buang wong orang pam kata pak tak tutup maksudnya. Lah isanya ditutup. Gak usah metu. Maksudnya ditutup priye? Lah kan nang kono atmu pak opo maksudnya? Lah kan maksudnya ditutup apa priye? Warung-warungnya sopo? Ya warungnya we wong. Nah we sopo? Kenai sopo nutup ki maksudnya priwe? Ya kata lah, ya kan, ya bu, aku kene us ahli tekan Cirebon. Saya ke sono mana? Palang-palang kau ki palang-palang ya wong, wong kene wong ora salah, delah lagi ngerti. Kongsone mana nyeja era apa? Pesa metu, dinta lewat mau orang metu-metu, kata tutup. Kongsone ahli nujum. Ya? Gue po kolektor dari gue. Kolektor. Lah wis tutup, patah tutup. Hah? Karepmu, karep-karepe kowe sing kerja ya kowe. Tutup urusane pok. Kandane angel temen. Hah? Lah kata tasnya sapa nang kono? Ora kok tinggal po. Wes. Kau ya, nopo kan? Menopo kan? Seperawut. Apa kan? Kurang. Hah? Ya pria, biasa peo. Juga wayangnya lo. Hah? Ini kau mai bapak Simo kini ki. Iyo. Persa kau mai Pak Simo. Simo sama. Hah? Kenal porak kau? Orang bakal kenal kau. Eh, kue karo kayak syuting-syutingan baik, rasanya nyoting yo. Kue karo kue syuting-syutingan baik, kono corot-corotan kamera dewe lu nyupak lu mau beneran yakin? Oh? Hah? Ya nesu ah, wong kene sing kudune kerja malah kue sing dok mendeng jaweng dewe. Assalamualaikum. Kue sabar oh. Pak Muli yo. Kamu kan berarti yo. Sing penting kan nyawa salam. Oh, wes kok gitu ya? Semoga diterima di sisinya. Mayit kok nek ngomong kowe semoga diterima di sisinya. Nyong udah pengen mati le. Nek nyong mati sing seneng kowe, mrene nyurundoli nur baiti, kira. Bocah kok akal ngetek kok ngomongnya semoga diterima di sisinya. Ya ora kok kowe lelet. Ora masalah. Eh, kelalet matahari ngatok maneh. Yo. Oh? Iki edisi spesial nang kampunge dhewe. Asale pitulasan, no? Nang apa kata untuni sing ngomong? Wong moyo bakal mondok le, kowe aja ngece kowe. Parah nyungko Pak pasang untu ah. Dimatinya terus. Hah? Untuk jaran sing dawa ke sih, no? Apa untuk kelinci? Loro tok kowe ya. Joko kowe aja peras sih, cok. Wong kan duwe kelebihan dan kekurangan. Ki ono montok, ono montok, cok. Mas, kono mas, kono mas, parkirnya mas. Parkirnya kono mas. Oh, Pak lewat, oh tarik Pak parkir mas. Mas, parkirnya kono mas. Parkirnya kono mas. Oh kebuk, oh ya kiri bawah mas, kiri mas. Mas, kono mas, kono mas. Parkirnya kono mas. Bani matu mas, bani matu mas. Aku nyawang ki yo. Eh. Cok, nyung nyawang ki yo, nyung gilingan tuwon iki mbok sok eko kae. Oh, tuan iki. Tuan iki ya. Gue ya orang ngomong nganggo masker, gue ya. Cepot, gue nggak kayak begini. Itu nah masker. Ketentu. Eh matahari episode dino iki bedaane gampang. Wong kan nek loro, kuwi digowo ring rumah sakit, tombake mobil, ya ora? Kecuali kuwe, yo. Tekan kayak nenang pasar kir pancen nenang pasar kir oh bakul kelambi digantungin lu yakin ah bakul oh sing ri bakul kelopo dikepruk yakin bakul es ah bakul es disok i ngene ngono pe ono polisi 500 meter ya pak kuwi ya apa kowe ono kowe ono ono maneh kok kayak bakul durian oh diembungi yakin
melaske ya tertua apa dimbungi. Ya, contohku kan berarti ngawur kok. Ono bakal durung dimbungi kuwi. Wong kan kenek lorok digawari rumah sakit tombake mobil. Ya ora oh. Lah sing tak takokke, mobile nek lorok gawari ndi? Oh? Apa? Ini ndi ora dijak? Ayo. Lunga kowe lunga, ayo lunga. Oh, takoki lho urung kowe. Lunga walu saka. Eh, lek nyomake kowe ngomong apa? Walu saka ngilingan kancaku lek. Masa? Heeh. Plusuk. Dikabul. Tak sih. Yakin. Pancen yakin kok. Yo, pancen yakin. Kalau iki dulape iki maksudnya apa? Lho. Lah sampean ngomong campur ana di duwe ya. Iya. Napase berarti? Hah? Ora napas. Iya, oh, ambase nenging sing ngatel. Nek wong loro kan mesti digawe rumah sakit tumpake mobil. Apa? Rumah sakit. Eh, iki kupinge nang opo? Kene iki kalah le. Iya. Lek. Oh. Hey. Mengko dise kok koyo kelontong ben ireng kok kuwi mang kliye kok buang. Wong nek lara kan digowo ring rumah sakit tumpake mobil. Oh, ora songkro ora. Kasil lah sampean gowone. Lah sing tak takokke, nek mobile sing lara gowo ndi? Ya gowo garasi yo. Nek wis kelar gowo garasi mlebu menara. Wis wae bubuk manis ah. Ora madang. Mobile. Mobile. Walu songo maneng lungo. Ah, bolane kabul iki. Berarti jawabane sampean? Heh. Gawering garasi. Garasi iki kok mobil kok garasi meneh ra? Oh, lah garasi iki gawering ndi? Garasi iki goreng garasi. Oh. Iki sing puwake ngopo sampean? Wong nek lara kan gawering rumah sakit, tombake mobil. Lah sing tak takok kabul-kabul. Sing tak takokke mobil nek lara gawa rinti. Mobil nek lara oh gawa bengkel. Ya ora, ora kaget kok ora. Ya biasa bae. Wis serang nyurung-nyurung. Lek sampean arane sapa, Lek? Harjo S Mangsurku. Waduh, yakin. Campur duduh maning. Iya, iki kok bakal suwi-suwi raiku glowing. Lek canda duduh gule, toh? Berarti jawaban sampean apa? Apa kok? Goreng garasi. Goreng bengkel lah. Goreng brengkel. Mobile mogok. Mobile loro goreng brengkel. Cem ki. Hah? Lunga ki yo. Cem. Walu songo. Kabul. Kabul. Yo. Harjo. S Mangsurku. Harjo S Mangsurku. Itu arane akeh le. Yo. Harjo S Mangsurku. Berarti dua-dua yo. Goreng brengkel bener apa salah? Apone? Jawabanmu. Nek salah gede kok, nek bener mantu oh ditung siji loro telu kene sik. Eh, mantu. Lah mantu. Ya mantu piye kene gede-gede kayo. Lah kene wong digoyang-goyang kaya pak becak. Ora kita ndak anu asam urat asale. Ora kuat juwi. Harjo S Mansur. Mansurku. Jawabane iki mau goreng brengkel bener apa salah? Nek bener mantu oh salah gede kok siji loro telu. Eh mantu. Ayo bro, gede kan aku omong. Bayaran ah. Mantu oh. Bayaran kok sore. Terus meneh. Pijeti. Pijeti. Gampang rokok kita, gampang. Kesuwo no. Rokok aja murah. Tidak salah, kaya dia. Mbak Titi wajib. Ajib. Gimana yang jom yakin tangan jempol kabe tangannya Harjo S Mansurku jempol kabe itu yakin ku ngeri stok ah namburi